Alhamdulillahirabbil alamin. Makaten ibu-ibu, mbak-mbak, kirim donga leluhur kita, istighosah kita, donga sesarengan kita, mugi-mugi diiringi ridhonipun Allah lan dikabulaken. Allahumma amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Nusewu ibu-ibu, mbak-mbak, sakniki ulang napa niki? Maulud. Niki maulud lan Rabiul Awal. Nah, bulan Maulud niki nggih kok kita wonten peristiwa napa? Laire Kanjeng Nabi Muhammad. Iki lairipun Kanjeng Nabi Muhammad. Lah Nabi Muhammad niku antaranipun lairipun kalih sedone niku sami. Niku harinipun hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Memang sampun dipun atur dening Allah. Sebabnya Nabi Muhammad itu khatamal anbiya wal mursalin, penutupe para nabi. Menungso tapi boten kados menungso istimewa niku kajen. Lah bahkan dunia sak isine niku jagat raya niku boten cithak niku dening Gusti Allah. Kejaba karena wonten nuripun Nabi Muhammad. Dadose karena ada nuripun Kanjeng Nabi Muhammad, alam dunya niku diciptak sampai ngoten. Terus makna saking kita memperingati Maulid Nabi iki nyicil peringati Maulid Nabi nggih Mbak. Sebab ini ceritanya 2 jam gitu. Makanya dicicil-cicil ya Mbak. Lah selamutannya apa Mbak? Nggih kolak. Nggih Mbak nggih. Potilone nggih Mbak. Kalau nggih dadan berarti faktor jenengan untuk faktor usahane wis saeneke nggih Mbak. Nggih niku arep saged dilanjut. Nah, sepenting niate nggih. Man ahya sunati faqat ahabbani. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Atur Rasulullah barang sapa mawon sinten mawon ingkang nguripne sunahipun Kanjeng Nabi, artine nggih ajaranipun Islam, kita ngaji ngeten iki, kita nglampahi salat, nglampahi poso, nglampahi berbuat baik niku artine ahya sunati, ajarane Kanjeng Nabi Muhammad. Terus habatani sinten mawon ingkang urip-uripne sunahe Kanjeng Nabi, maka niku dicintai dening Kanjeng Nabi. Lah sapa mawon sing ingkang dicintai Kanjeng Nabi Muhammad, ma'i fil jannah, maka mereka kita akan berada di surga kare Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Dadose manfaate nek kita memperingati Maulid Nabi, nggih Bu, nggih. Niku artine kita niku tanda wujude cinta demen tresna dumateng Kanjeng Nabi. Sinten mawon ingkang tresna dumateng Kanjeng Nabi niku janjine Kanjeng Nabi, ma'i fil jannah, bersama Nabi teng surga. Allahumma amin. Berarti nggih Bu nek tengok-tengok, yo napa iki kok masak jarene muntan ma'i fil jannah. Bener nggih Mbak? Bersama Nabi teng surga. Cita-cita ingkang paling tinggi sedaya tiyang, nek tiyang ingkang ngerti, pengen urip ning donya mulya, ning napa niku akhirat masuk surga. Allahumma amin. Aja ning donya wis soro, ning akhirat soro, jenenge double status. Nggih Mbak ya. Lah iso ning donya ya mulya, ya slamet, ning akhirat ya mulya masuk surga. Kan Allahumma amin. Lah makna saking kita memperingati Maulid Nabi niku apa? Artine apa? Ngoten nggih. Kita niku maknane niku nggih mengingat, merenung niku napa jenengan arep mikir nggih tentang perjuangane, pengorbanane Kanjeng Nabi Muhammad. Pas waktu nyiarne syariat agama Islam. Nusewu Kanjeng Nabi Muhammad niku dilairne wonten pundi, Mbak? Mekah kemudian Mekah niku pundi? Magetan kulon nggih Mbak, Magetan niku kulon, mungkin Solo kulon, Jakarta kulon. Engko ketemu jenenge Mekah. Lah Kanjeng Nabi laire teng Mekah, hijrah teng Madinah. Lan sedo wonten Madinah. Lah niku Nabi gesang wonten
Mekah niku sekitar niku napa niku selama menjalankan syariat agama Islam niku 11 tahun. 11 tahun terus dilanjut ning Madinah niku 12 tahun. Jadi si Nabi Muhammad diangkat jadi nabi sampai sedo niku selama 23 tahun. 23 tahun. Nggih, 23 tahun niku ngajar syariat agama Islam. Dan non sewu berkaitan kali kelahiran Kanjeng Nabi. Maulid niku artine lahir nggih, Mbak Bu. Lahir Nabi Muhammad lahir niku jenenge Maulid. Lah lahir kali sedo niku padha. Artine ya 12 Rabiul Awal. Berarti nek memperingati Maulid Nabi, nggih memperingati sedone Kanjeng Nabi. Baik tuh, Mbak. Baik nah. Kita terus lanjut. Nabi waktu derengipun lahir non sewu madaran perutinipun Ibu Aminah ngetokne sinar sampai bersinar terang sampai dugi negara Yaman sampai negara Syam. Nah, itu bersinar. Itu keistimewaane Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, saderenge kita memperingati niki tanda bukti ini memperbanyak mau sholawat. Napa, Mbak? Mau sholawat. Monggo sakniki mau sholawat badariyin nggih, Mbak, Bu. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Memperbanyak maos sholawat. Sinten mawon maos sholawat 1 kali dibales dening Allah 10 kali rahmat. Sinten mawon kula maos teng kitab Duratun Nasihin niku disebut niku sinten mawon sedina sewengi purun maos sholawat ping 500 nggih pamane subuh ping 100 pas ben niku lho Mbak sawenyeran lha niku ping 500 niku dijamin insyaallah dan niku boten sampai kekurangan harta benda dijamin rezekine berlimpah. Nek pengen sugih mau sholawat ping 5. Nah, terus saya kata nggih Pak, niki ilmu pesugihan. Mungkin rezeki datang tidak tersangka-sangka, tidak terduga-duga. Niku sing janji Kanjeng Nabi. Sinten mawon purun maos sholawat sedina suwengi ping 500 dijamin rezekine kathah berlimpah ora entek. Purun apa mboten, Mbak? Purun nggih. Dan niku insyaallah niku barokah. Sinten purun maos sholat iki Mbak, nek sing kita waos sholat baca niku sholat ing apa iki kados teng istighosah wae. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nek sing pendek malih shollallahu ala Muhammad. Shollallahu ala Muhammad. Sak tasbih niku lho Mbak, sak hubungan tak 100 nggih. Yunya nek ter shollallahu Muhammad shollallahu Muhammad. Nek diniati insyaallah gampil nggih Mbak, Bu nggih. Nah, niku terserah di 500 diwaca pisan apa dicicil 100 terserah. Nek pengen rezekine kan. Nah, ngoten nggih. Nah, carane ngoten. Lah selanjutipun Nabi Muhammad niku sebagai contoh suri tauladan ingkang baik. Nah, sebagai contoh mestine kita kedah ngertos keluargane nggih Bu, Mbak. Nah, niku Adibu ala dakum min salasin kisolin. Didiklah anak-anakmu terhadap 3 hal. Iku atune Nabi. Hubbu nabiikum cinta dumateng Kanjeng Nabi. Wa alihi lan cinta dumateng keluargane Kanjeng Nabi.
Nomor 3 wa qiraatil Quran, seneng maca Al-Quran, seneng ngrungokne Al-Quran, seneng mempelajari. Kados kita jenengan rawuh mriki ngeten iki dalam rangka belajar Al-Quran. Lah niku yang dicintai dening Gusti Allah. Piye Bapak ngoten nggih ben iso cinta dumateng Nabi sallallahu lan keluargane. Lah niku carane ngeten iki, kita ngikuti peringatan Maulid Nabi. Niku lah. Pak kok udah ngertos to Nabi Muhammad ke ibuke sinten ngoten nggih, Pak? Artis ngertos jenengan Raffi Ahmad istrine jenenge sinten, Pak? Nah kita artis ngertos kabeh gitu ya. Lah Kanjeng Nabi Muhammad nggih kedah ngertos. Niku wonten selawat napa nggih? Riwayat Nabi nggih, Pak. Kula pacane nggih saged monggo merokne nek mboten mangap-mangap mboten napa. Nggih. Kula pasih nggih, Pak. Rohatil adyaru tasdu fi layalil maulidi wa bariqun nuri yabdu fi ma'ani ahmadi. Monggo rohatil adyaru tasdu fi layalil maulidi wa bariqun nuri yabdu fi ma'ani ahmadi wa bariqun nuri yabdu fi ma'ani ahmadi fi layalil maulidi. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Enak ya, Mbak? Angel Bapak tapi di rumahnya enak ya, Mbak? Niku ceritane tentang keluargane sinten Kanjeng Nabi Muhammad. Bapake niku asmane Abdullah, ibuke asmane Aminah. Kakek jenengan napa nggih? Bakung bae niku Abdul Muthalib, pamane utawa paklike Abu Thalib, istrine garwane asmane Khadijah, putrine namine Fatimah. Kados kula namine nggih Fatimah. Lah kabeh niku keluargane Kanjeng Nabi. Lah nek kita ngertos keluargane, lah niku dijanji Pak Nabi wau napa? Ma'ifil jannah, bersama Nabi di surga. Allahumma amin. Dan sewu nek iki wau nyebut lah napa niki kakeke nggih. Kakek Kanjeng Nabi Muhammad niku Abdul Muthalib. Lah waktu Kanjeng Nabi lahir, lha niku pun ngipine napa? Ngoten nggih, Bu. Kanjeng Nabi Muhammad niku diipekne dening Abdul Muthalib saking punggunge. Kersa punggung, Mbak. Jenenge arane napa niki? Punggung, apa niki arane niki? Lah iki arane kuda. Saking pundake niku kok metu napa niku kuwat ingkang kuwat dhuwur sampai menjulang ke langit. Terus arahe ngetan mulane niku melebar. Ternyata maknane insyaallah niku aturipun niku Abdul Muthalib, hai Aminah, insyaallah anakmu ini akan menjadi pemimpin dunia. Betul. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad dados pemimpin dunia. Lalu waktu badhe lahir niku bersamaan peristiwa ingkang istimewa. Niku napa kita tahun Gajah 571 Masehi. Nek saiki tahun 2000 nggih, Pak. 2026. Lah bersamaan kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad niku wonten pasukane Raja Abraham. Raja Abraham niku saka Yaman, pundi Bu? Yaman. Raja Abraham niku ora seneng iri dumateng Mekah ingkang rame. Wong-wong berduyuk-duyuk teng Mekah.
bodo tawaf teng Mekah, teng Ka'bah, ora seneng. Pengene Ka'bah niku hancur, kan sing rame niku Yaman, nggih niku Nasrani. Ya lah niku. Lah niku akhire napa nyerang Ka'bah pengen dihancur. Amargi Ka'bah niku dilindungi Allah. Ka'bah niku mulai wonten mulai Kanjeng Nabi Adam sampun wonten, tapi dereng sempurna. Lan dibangun dadi apik sing bangun niku Nabi Ibrahim kalih Nabi Ismail. Lah sampai Kanjeng Nabi Muhammad sing berdiri Mekah sampai sakniki nggih Bu. Niku Ka'bah. Lah akhirnya pun Allah menjaga Baitullah rumahipun. Allah mengutus burung ababil. Burung ababil niku manuk ingkang beto krikil. Ning sikile niku beto krikil. Lah krikile niku saka geni api neraka. Lah krikile sing dibawa manuk ababil dijeglokne teng napa pasukan gajah. Desa gajah enggak? Gajah itu gede, ya pokoknya gajah buah ya Pak. Gajah itu gede ditumpaki Raja Abraham yang berangkat Ka'bah. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahu fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahu ka'asfin ma'kul. Wa arsala itu artinya Allah itu ngutus tayran iku manuk ababil sing gawa napa watu saka neraka dijagone. Akhire napa pasukan Raja Abraham sak gajah iku hancur mati sedaya. Lah pas peristiwa niku bareng karo kelairane Kanjeng Nabi Muhammad. Ngoten nggih Bu? Nah bersamaan itu api penyembahane tiyang Majusi. Tiyang Majusi itu tiyang ingkang nyembah api, nyembah geni. Ini bertahun-tahun geni itu ora tau padam. Lah kok pas bareng karo kelairane Kanjeng Nabi, genine niku wau napa mati padam. Keistimewaane ngoten. Bareng karo kelairane Kanjeng Nabi Muhammad. Masalah ngoten nggih Bu? Ya Allah, menutup kelahiran Kanjeng Nabi lah. Kanjeng Nabi pas waktu lahir itu pun boten gadah bapak. Artinya yatim gitu. Diopeni Ibu Siti Aminah niku. Lah niku wonten piyantun namine Ibu Halimatus Sa'diyah. Sinten Bu? Halimatus Sa'diyah kalih bojone swamine niku pengen golek susuan. Tiyang priyen niku nek tiyang Mekah niku nek nikah niku bulan Rejab. Lah, mungkin pas bulan Maulud niku lahir. Lah, biasanya ada mriko. Lah, bareng kali sedone, bareng kali lairane. Nggih, mboten. Bareng kali lairane Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih, Bu. Niku apa wae? Bareng karo kelairane Kanjeng Nabi Muhammad niku bersama terang Raja Abraham nyerang napa kan? Ya. Pas bareng kali kelairane Kanjeng Nabi Muhammad wau wonten seorang niku namine Halimatus Sa'diyah niku pekerjaane nyusoni. Nah, niku golek susuan. Sinten mawon ingkang disusoni mungkin kanthi opah. Nah, bareng wektu niku Kanjeng Nabi Muhammad tesih bayi. Terus akhirnya pun pikantuk susuan. Dan itu Kanjeng Nabi Muhammad. Lah waktu niku untane niku mencret. Kesan apa Mbak? Mencret. Untane Halimatus Sa'diyah niku mencret. Kanca-kancane wis bodho entuk susuan, wis bodho untane mlaku akas. Lah untane Halimah niku kok tesih mencret nggih Mbak. Berarti ndocok nggih bareng angsal bayine Kanjeng Nabi Muhammad niku untane niku ditumpaki kalih Halimatus Sa'diyah kali suamine kalau beto bayine Kanjeng Nabi Muhammad. Lah dadak untane sing mencret langsung waras kadek jengkelak. Langsung mlayu cepet nyelip unta-unta ingkang lintu. Masya Allah. Akhirnya pun dibeto langsung teng daleme Halimatus Sa'diyah. Kanjeng Nabi Muhammad tesih bayi nggih Bu. Kok cerita niki. Terus akhirnya pun griyane Halimatus Sa'diyah kok mencorong, metu sinare sampai tembus langit. Masya Allah. Terus yang penasaran sami. Kesok penasaran Mbak? Gumun. Pengen delok apa tau iku. Ternyata bayine Kanjeng Nabi Muhammad.
Sinten mawon ingkang mendhet bayine Kanjeng Nabi Muhammad gendong niku rumangsa atine ayem, tentrem, seneng. Sing lara niku lho gendong bayine Nabi Muhammad dadi waras. Sing atine susah dadi seneng. Sing lagi duit mulai niku langsung rezekine kancang sampai wong niku berduyung-duyung padha teng griyane Halimah niku. Sadya niku napa bangsane. Akhir saking akeh wong Halimah niku gawe tarik sapa mawon sing gendong bayine Nabi Muhammad bayar. Apa, Mbak? Bayar. Saking Halimah ku Sadya niku duwe-duwe kakak wis sampai ngoten lho. Iku keistimewaane Kanjeng Nabi Muhammad. Mulai bayi lho pun apa ngrejekeni. Tegese nek kita urun meringati maulid Nabi insyaallah entuk barokah. Allahumma amin. Ujung kita seneng dumateng Kanjeng Nabi Muhammad nomor setunggal wau napa urun meringati maulidipun lan urun maos sholawat. Nomor 3 urun mencontoh perilakunipun Kanjeng Nabi Muhammad. Perilaku Kanjeng Nabi Muhammad non sewu waktu niku diserang kali tiang-tiang Quraisy. Kafir Quraisy itu mboten seneng. Nabi niku pindah teng Taif. Dan niku Mekah nggih. Mekah niku Ka'bah etane Mekah niku namine Taif. Napa, Bu? Taif. Nah, lah kulone Mekah namine Abasa. Lah nek sampun iki saged mriko nggih, Bu. Amin. Lah Taif niku Nabi Muhammad niku badhe hijrah. Lah niku dilempari batu, dilempari kotorane unta dening tiyang kafir Quraisy sampai niku pilingane niku berdarah. Putrine ingkang asma Fatimah nangis, "Ya Allah Abi, Bapak, sampai kaya ngene jahate tiyang kafir Quraisy." Terus malaikat Jibril, "Ya Muhammad, tak balese wong sing lempari sampean ben mampus." Apa, Mbak? Mampus. Terus Nabi Muhammad, "Ya Jibril, aku diutus ning donya iki kanggo memperbaiki akhlak, duduk nggo mampusne wong. Tak dongane muga-muga pikantuk hidayah, pikantuk petunjuk." Niku dongane Kanjeng Nabi. Maknane napa dadi contoh nek dumateng tiyang ingkang kok mboten seneng dumateng kita sampun sampai bales elek dibales apik. Ngoten nggih, Mbak? Nek dieleki wong tetep diapiki. Nek diapiki wong ya diapiki. Niku contoh suri taladane Kanjeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Pun sampai saat itu sudah dipahami ya, Mbak? Mungkin dilanjut yang lain itu. Ceritanya cerita Mbak. Oke, jika kalau kita kores gini tinggi, mungkin insya Allah dinten kapan itu kalau diundangkan Sukaporo gitu ceramah maulud. Oke, ceritanya pojok, baik bapak. Betul ya, Mbak? Ya, pas saat ini mau ngaji sekedip. Monggo dibuka kitabnya, Mbak, ingkang asta. Bahwa sesarengan Mbak mawas basmalah Bismillahirrahmanirrahim. Kita ngaosipun surat Ali Imran juz 3 nggih tafsir Al-Idris ayat 70 nggih Mbak sampun panggih Mbak ingkang asta ayat 70. Nah, kula waose Bismillahirrahmanirrahim. Ya ahlal kitabi, he ahli kitab, lima takfuruna karena apa padha kufur sira kabeh bi ayatillahi kelawan pira-pira ayat-ayate Allah. Wa antum kale utawa sira kabeh iku tasyhadun padha ngeseni sira kabeh. Ya ahlul kitabi, hei ahli kitab, lima talbisunal haqqa krana apa nyampurna sira kabeh ing perkara hak bil batili kelawan batil. Wa taktumunal haqqa lan inginaken utawa ndelikaken sira kabeh ing perkara hak hale utawa sira kabeh iku tak lamun ngerti sira kabeh. Sampai 2 ayat liyan ya, Mbak. Sampai 2 ayat liyan kita paus keterangane mulai ayat 30. Hei ahli kitab itu tiyang ingkang napa niku mempelajari kitab Taurat, tiyang boten tiyang Islam iki. Hei ahli kitab, kena apa sira kok padha kufur marang ayat-ayatipun Allah? Ing mongko sira kabeh wis ngerti yen ayat-ayat mau hak. Hei ahli kitab,
yo kene sira kabeh teka nyampur perkara hak kelawan perkara batil lan wani-wani nyingetaken utawa ndelikaken perkara kang hak utawa sifat-sifat Nabi Muhammad ing mongko sira kabeh padha ngerti yen nakut Nabi iku hak. Nah, ini kados wonten hubungane kali critane Kanjeng Nabi Muhammad nggih, Mbak. Maulud Paul. Nggih niku tiyang ahli kitab. Tiyang ahli kitab niku nggih boten tiyang Islam, sebutane tiyang ingkang Nasara Yahudi. Lah, niku Allah niku sampun memberitahu dumateng Kanjeng Nabi Muhammad tentang kedengkian irine tiyang Yahudi. Nek dengki iri niku ora seneng nek tiyang melitu dapat nikmat. Nek dengki niku ora seneng tur musuhi. Ngoten nggih, Mbak? Tingkate jurang apa dengki. Lah, tiyang Yahudi niku dengki mboten seneng dumateng tiyang Islam. Lan keinginane mriki niku pengen nyesatne tiyang ingkang beriman. Padahal mereka niku mboten sadar bahwa keburukan dengkine hasute niku balike ning awake dhewe. In asantu asum li anfusikum wa in asantu fala. Sinten mawon nek berbuat apik balike yo ning awake dhewe. Sapa mawon berbuat jahat elek yo eleke balik ning awake dhewe. Ngoten nggih maknane ayat niki. Lah tiyang Yahudi ahli kitab niku iri dengki dumateng tiyang Islam dumateng Kanjeng Nabi. Terus niku nyampur antarane kebenaran kali kebatilan. Antarane kebenaran karo kesalahan itu dicampur. Hukum haram diomong halal, halal diomong haram. Nah niku tiyang Yahudi. Lah niku diturune ayat niku wau. Padahal niku sampun tersebut di dalam kitab Taurat. Kitab Taurat niku kitab ingkang diturune dumateng Nabi Musa. Dan kata sinten, Mbak? Nabi Musa. Dan Allah niku memberitahu tentang tipu daya tiang-tiang Yahudi dan rencana-rencanane niku memurtadne ngelemahne imane tiang Islam. Lah tiang Yahudi niku wonten ayat niku disebutne niku mboten percaya dumateng apa kebenarane Kanjeng Nabi Muhammad. Kebenarane Kanjeng Nabi Muhammad niku disebut ing Taurat. Besoke arep nabi akhir zaman jenenge Muhammad membawa kebenaran. Cirine Nabi Muhammad ki diaturne awan ning dhuwure. Dadi nek kita niku panasen nek Kanjeng Nabi Muhammad mboten kepanasan niku wonten disebut ing Taurat. Lah tapi tiang Yahudi mboten percaya padahal ngerti. Lah itu dielingi dene ayat niku wau bahwasanya kebenaran niku mboten saged dicampur dening napa kebatilan. Lan benjing Allah piyambak ingkang badhe bales. Tipu dayane tiyang Yahudi niku wau dibales dening Gusti Allah. Ngoten nggih maknane nggih Bu, nggih Mbak. Ayat iki terane tiyang Yahudi sing duwe sifat iri dengki. Nek iri dengki balike yo ning awake dhewe bakal celaka. Lah nek tiyang apian niku kebaikane yo balik ning awake dhewe. Ngoten saged dipahami ya, Bu? Alhamdulillah itu keterangane surat Ali Imran ayat 70 dan 71. Alhamdulillah pun mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat lan kita pikantuk rahmat Gusti Allah. Allahumma amin. Semoga kita tutup dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Makatan ingkang saged kawula aturaken wonten kirang sing pangapunten. Mugi-mugi wonten kirang manfaatipun diiringi ridhonipun Allah. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.